hujan deras ya. Gawane kon lho, Mas. Gawane kon lho. Thank you.
Pak Irem sudah. Pak Irem main go ngeroh ya. Iki atek mbok undhoi kabeh piye? Wes wes, kok Rene ora nggo apa-apa malah ngerampok. Jan iki pelemis Zahrabil, guys. Apa? Nek kebel rame. Apa dhewe tak jak pacitan pisan. Karo bojoku. Lah mek opo kok iso? Pacitan terus. Yes, kilo mae seret. Iya paling. Iki sampean sampean no yu? Iki sampean sampean no? Tekan di diesel kae. Bayu. Kedua ini istri. Iya. Nomor itu kedua istri. Kui, orang no singgetan. Singgetan. Lakon yang gue Zahrabil gitu. Bojone wis mulai ya. Dia pengen dulu sama. Wah enak omae lo. Suami. Loh, teko kene ngerampok, guys. Ngerampok, guys. Rampok, guys. Piye yu YouTube-e sampean? YouTube-ku kok yo ora kober ngedit to, guys, guys. Aku entuk $2, $3 ya wis lumayan. Tapi alhamdulillah yo munggah terus. Iya, wis entuk $2. Iki meh-meh bayaran yo. Iya. Wes bayaran YouTube, guys. Wes aduh. Bayaran, guys, tapi males, guys. Ora edit, guys. Ora usah diedit. Piye wong yo kerja. Sambi kerja. Real pokoke. Real. Yes, kira kebon diserep. Piye? Yo wes lebih dari cukup apa yo? Ning goleki apa? Goleki rambutan iki lho. Ayo, ayo, ayo. Jalani. Kene lajene yo opo-opo. Lah, opo? Teko kene wis beneran kok. Lah mbok yo reokku digorono. Reok. Heeh. Ora iso nggowo aku. Reokan sing rame ngono lho, Mas. Kan bojone karo kene reok. Oh, akeh nggone kono. Reok lokal. Iki tuane yo. Nggih. Oh, nek kok ayunte ana iki. Nggih. Lah nggih mengke dimandukekne mriko. Ya Allah, matur suwun didoleni. Ya Allah. Apa lah kuwi kok iso? Ya Allah. Sehat-sehat nggih. Alhamdulillah. Segera waras. Terus ketemu ya. Orangnya ono padahal berliwat kuwi ya, ketemu akhir ya. Dan dulur. Apa berawal dari apa? Ya wis ngonten. Kuwi lho. Dan ana apa? Ya.